Kalisari. Kalisari. Iya. Asli kono. Asli kono. Suwi nek kono berarti. Suwi no. Kono nyapa, Dok? Ngernet tuh dhisik aku. Nyapa. Kok. Oh, aku njaluk ngapura. Iki mau guyon. Ngene iki oleh aku. Guyon. Nyambut gawe tak go ngopo kosong teko karo ngopo sampean ki gak ngerti sapa to sejatine aku. Sapa to? Icik. Bos. Liyane Aku ki anake CEO lho. Oh nyapa. Teko CEO bareng lo nyapa. Matane koyo sentolok. Lah nyapa kok bugang tekan kene to? Bagong. Iki Pak Bejo. keresminan kok iso. Oke. Baik Bapak Ibu para hadirin para penonton bersama. Tetap saksikan kami di New Budaya Jawa. Masuk deh. Yang pancen kaya mengurus, saya minta tepuk tangannya semuanya yuk. Capercil tiada hingga sasoro pagelaran menghibur warga masyarakat Kalir Rejo. Tetap sesaran kalian guyon makan masuk Mesti biaen keturutan nongani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk bareng-bareng masih bersama Guyon Maton si masuk deh. Burung tak agak nesuwi lho. Lah lagune kancane mbok ora tarik. Lagu apa kuwi? Aku isin karo Pak Saidu. Masa karo Pak Saidu, Pak Saidi, Pak Siadi. Aku wis nyanyi apik-apik lah kok kowe burung tok mbok omongne. Lah awakmu nyanyi tidak berekspresi sama sekali lho. Lah enak dipandang. Iki kan iki lho penak tamongi. Iki lak renek Pak Dewan. Enggak mungkin awake dhewe bengi iki tekan kene. Oh ngono ya. Paham ora? Jadi ini kene Pak Said. Lho tapi Pak Siadi. Tapi kan kamu menyanyi itu harus berpenampilan yang penampilan senang dengan karakter, harus pembawaannya itu. Iya Ro, tapi aku izin, aku malu sama beliau. Nyapo malu? Lah aku kok lek sampe ki kok gak di saweran. Aku kok lek sampe ra dikai apa-apa tambahan kowe tanggung jawab. Pak Saudi ki. Pak Siadi. Masalahnya nanggap agak pisan rata apa. Jadi nak wis kulino apal. Ya tapi kan kamu harus ekspresif. Kaya zaman saiki, zaman TikTok ngono, lagu menyanyi harus dengan apa maneh anu Ibu Kepala Dinas apa Dispupak Provinsi Jawa Timur, Ibu anu Leci. Ibu Leslie. Nah, Ibu Leslie karo Pak Siadi kuwi kanca kentel karo aku. Iki mau wis ngendikan Mas Percil sesuk karo Gus Idam. Wis ngomong karo luar biasa. Somben karo Gus Idam, terus mari ngono terus-terusne pokoke ngene iki acara dige kaya ngene iki saulan ping 4. Alhamdulillahirabbil alamin. Berarti tiap bulan nenek sak minggu. Tiap minggu. Saulan iki petang minggu. Lah yo tiap minggu, tiap bulan selalu ada. Pokoknya tak kon mlumpuk ning kene delok video tron. Delok ya paling tidak ya pagelaran. Ya pagelaran lah. Masa apene ngapusi. Lah ya pagelaranmu iku lho. Aku ning kene. Masa arep kalah karo Bagong mau. Aku ning kene iki wilayah kene iki wilayah Cendela kene wis aku wis anu. Lawang. Lawang larane Cendela ra isis. Lawang karo Cendela dadi siji. Jadi Lawang di desa pokoknya Sungai Arca ya toh. Sali sepuluh. Lah iya Kali Reco bahasa Indonesiane Sungai Arca. Ya padha.
Iki pokoknya didongane Lek iki kabeh sing hadir pada malam hari ini didongane panjang umure. Amin. Sehat kabeh. Amin. Ya ora rezekine barokah. Barokah amin. Sing duwe utang lunas. Amin. Sing ngutangi lali. Amin. Aku enggak mungkin lali ngutangi apa. Aku tiwas aminku banter lho Kang. Lah kowe amin banter lah kowe utang ning aku BPKB mbok tokni. Mbok menawa awakmu lali kan. Tidak bisa, tidak bisa. Oh, tidak bisa. Aku penonton bengi iki luar biasa. Luar biasa. Nih. Mau dikon keplok-keplok kabeh. Sing kene bengok, kene bengok. Wah, iki mesti wis wong wedok kene iki luar biasa takonile. Ya ora sing bengok wong wedok tok, wong lanang loro untu. Tamam ketoke kademen, Mbak. Ora masalah kademen, sebab wong lanang iki mesti wedi karo wedok. Lah sebabnya apa kok? Lah ki wong wedok bengok lanang ngene tok mengkeret. Awakmu ngomong ngono secara tidak sengaja awakmu ngakoni nak wong lanang wedi karo wong wedok termasuk dirimu. Wong lanang wedi karo wong wedok, aku ora wedi. Apa? Menghargai. Lah menghargai apa? Mbok sentak wong wedok pisan. Ayo, mungkret makri. Sapa? Alah Kang Percil. Kowe tau ora ya? Ngerti, wong kamarku ning dhuwur awakmu ning ngisor. Ayo, joget rewaget saponono. Iya ya Mah, yo. Aku pisan tok, ngono ki pisan tok. Pisan tok, lha nek Selasa pindho. Kok pindho? Lah minggune aku mendino le. Jangkrik aku bawa ngono kaya kita menghibur pada malam hari ini. Menghibur supaya mereka tidak susah dan hatinya menjadi piye carane bengi iki masyarakat kene iki wis ora nek susahe lah. Seneng kabeh. Wis ora usah mikir utang sik. Mas yo sesuk-esuk ngelu. Ngelu nyapa? Ha iki ra mikir utang bengi, sesuk-esuk Bang Mekar teko. Ngene lho. Lah sing keplok-keplok kuwi mesti ketuane Bang Mekar kuwi. Ketuane saya bersumpah bila ada anggota saya tidak membayar saya sanggup menambeli. Apal berarti kowe bojoku iya. Bojoku ya mlebu ki lho. Oh kuwi ya karo aku bojoku ya. Lah iya kene menghibur oke. Oh menghibur model piye sembarang lah ekspresimu ki lho. Iya sing ekspresi piye to le ya lagu sing kaya ning TikTok ngono kae sing di nadane Kang apa? Sing metal versus dugem piye? Lagu opo? Lho, awakmu ora ngerti proyek pop. Apa? Project pop. Proyek ge ngepro mbokmu yo nganggo. Oh iya wis. Aku manut sing nom. Iki lho apa? Metal. Nyanyi urung bengak-bengok kaya wong turu lho. Metal. Ekspresif. Iya. Aku sing piye? Tak kowe warane suara. Wes nyawangku sih. Ya. Anak metal selalu optimis. Ayo kita nganggu-nganggu. Mari semua nganggu-nganggu. Ayo kita nganggu-nganggu. Nganggu-nganggu kayak ayam lagi nganggu. Nganggu. Kuwi lagu apa? Metal vs dugem. Anak metal selalu optimis. Ayo kita nganggu-nganggu. Apa saja pasti mau. Mari semua nganggu-nganggu. Nganggu kayak ayam lagi nganggu. Nganggu. Jaja. Ayo, kowe sing nyanyi aku sing anu. Anak metal, metal. Nang ngene iki dugem kok. Oh iya. Sorry, Bro. Anak dugem, nek iki anak dugem ngene. Anak dugem selalu pesimis. Mari semua geleng-geleng. Apa saja pasti nggak mau. Ayo kita geleng-geleng. Geleng-geleng kayak ayam lagi jereng. Geleng. Oke. Ayo. Sabra. Iso. Kowe sing nyanyi, aku gerane ya. Ya. Oke. Anak metal selalu optimis. Optimis ngene, optimis. Sorry. Anak metal selalu optimis. Oke. Ayo. Anak metal selalu optimis.
ayo kita ngangguk-ngangguk apa saja pasti mau mau ini lagi aku ya mau ini ya mau padahal picowi mau apa saja pasti mau ayo kita ngangguk-ngangguk ayo anak burung anak ini anak oh iya Isa nah ayo ini ki belajar yuk okor sineni Newton we bahasa Mekari ngono oh ayo anak metal selalu optimis ayo kita ngangguk-ngangguk apa saja pasti mau mari semua ngangguk-ngangguk saiki ber anak metal anak dugem ya nyapa kok iku aku kolesterol munggah kita ini ini justru untuk kita menjaga kesehatan dengan berekspresi ayo kita apa anak dugem ayo anak dugem bisa ya cerewet lambemu ya anak dugem pesimis ayo kita geleng-geleng apa saja pasti nggak mau mari semua geleng-geleng geleng-geleng kayak ayam lagi geleng geleng-geleng aku bisa aku seneng aku rasa pinter pinter bisa aku bisa tak iboni kowe malah kok nyapa aku mbok ngene-ngene padane bojomu kok piye aku seneng nol kan kamu tuwek kaya iso nol aku pokoke sembarang kowe lakoni aku iso cah nom kene ayo berarti wis iso kabeh iso nanti gabung iso gabung antar piye yo antara anak metal karo anak dugem ya anak metal optimis anak dugem pesimis pesimis ku ngene lali aku ngomongin pesimis ya ya cerewet ayo anak metal optimis anak dugem pesimis apa mau ayo anak juga pesimis cangkemku sing kliwat lho oh cangkemmu kliwat oh cangkemmu ya bosok kowe kacane ditun anak metal optimis anak dugem pesimis anak metal ngangguk-ngangguk anak dugem geleng-geleng ngaku geleng-geleng ngaku geleng-geleng geleng-geleng ngaku geleng-geleng geleng-geleng ngaku wong edian mengajane mbok konsentro kolaborasi anak metal anak dugem ben rukun lah kancane terus ngangguk ngangguk ini kok jajal kowe jajal ben mumet dasmu ayo oke anak metal ngangguk-ngangguk optimis sih optimis anak dugem sak cangkem oh iya anak metal sak cangkemku cangkemku anak metal coba anak metal optimis anak dugem pesimis anak metal ngangguk-ngangguk anak dugem geleng-geleng ayo anak metal optimis anak dugem pesimis anak metal ngangguk-ngangguk anak dugem geleng-geleng geleng-geleng ngangguk-ngangguk ngangguk geleng ngangguk geleng geleng ngangguk ngangguk geleng-geleng geleng-geleng ngangguk yo lah kok nyamu kok ngene ngangguk-nganggukmu lho ndi karo geleng-geleng iki ngangguk geleng-geleng lah iki oh ya terus nun sewu ibu-ibu bapak-bapak menika contoh stroke ingkang tasik nom nggih ngabene iki lho kaya iki ekspresi kita di atas panggung penonton jadi mengerti apa yang kita lagumu terlalu mulek lah piye nadane coba di berapa baik bu ngangguk kowe didoni gak kono preman Baba. Sabura. Welok si
si baba Bapak si Bauti Toya. sembuh ulah paling Ben tak cangkem-cangkemku. Aduh, nyapa Pak keselulup ning kolam renang ketan. Lho. wih kayaknya kono Habis dari Afrika kita ke Papua. Oke. Iya. Kita ke timur sekarang. Timur. Yang bisa nyanyi bareng-bareng ya. Ya. Aman saja mau ngapain mau repot. Jangan sampai tua turun dari Freeport. Honeymoon di Inggris, di Paris, di Jerman. So pasti kodeng sabaran jalan aman. Kau tolong bilang cintakan tidak, oh cintakan tidak sebelum dukun bertindak. Kau tolong jawab maukah tidak, oh maukah tidak sebelum dukun berpihak. Arjuno. nyapa tata gareng Arjuno Kayak tulisannya lho. Oh iya kok dia tata gareng Arjuno Lah iya ta. Dedesi daya watasi si baba. Aman. aman saja mau ngapain mau repot jangan sampai tua turun dari Freeport honeymoon di Inggris di Paris di Jerman di Bengawan Solo Lagumu dolan nang ndi? riwayatmu dulu Blaki bluk. Cangkemmu keliru. Iki lho kalau sebener. riwayatmu lah piye ta Iki lho, aku Jawa Tengah Oh, versimu Jawa Tengah. Jawa Tengah. Oke, aku versi Surabaya, dekatnya Suramadu. Di Madura. Inggris, di Paris, di Bengawan Tuh, lalu piye? Di Jerman, di Paris. Dari awal ya, Bos. dari Agak iso. Mau. Enggak. Aku mau. tapi nggak boleh anarkis Enggak boleh anarkis, tapi kamu kalau macam-macam sama gue pongor kamu ya. nah syukur we Wo, tak cekel tolik gajimu tang. Gale tak. Tewu. Tak tewu. Aman saja mau ngapain mau repot. Jangan sampai tua turun dari Freeport. Honeymoon di Inggris, di Jerman, di Paris, di Madura. Ada apa di Madura, Kak? Toko 24 jam deh. lalapan purnama Ada teh sate deh. Aduh, Lata lereng Arjuno deh. kali sorak kali rejo tak dongakno kabeh panjang yuswa. Kok aduh terus kena apa deh? apa Kenek telek. nggak ada semuri ayo nesuwi lah nyapa Kembang turi di jejer-jejer. Pak Siadi, ayo cepet nyawe. Udah boleh ya? Tak boleh. Tak boleh. Oke, Mas. Kembang melati nang pinggir sumur. Pak Siadi tak dongakno panjang umur. Ler sa Alir, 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 alir.
Tanduk Majeng. Tanduk Majeng. Anu ku lho apa ki jenenge cah? Anu lho Son Hirok ki lho. Oh, Son Horek. Horek hirok. Lah iku lho Son kuwi lho. Son Horek iki mah. Karnaval lho. Saweneng. Tenang, Pak. Piye to? Itu jogetan paling istimewa. Gerane ngono viral ndek mana-mana. Pokoknya munduk ngene. Yo Malang ngene iki ya. Ya ulah ya kene kabeh kene iki. Dadi lan joget mesti nggo ngisor ngene to. Heeh. Mripatene kene iki maju ngene. Tangane ngono terus. Tapi ya aja terus-terusan kaya tanggoku ngene to. Barisane rono dhek nyemplung kali. Enggak gitu. Itu yang namanya budaya Indonesia. Budaya Indonesia. Kita jangan malu dengan budaya kita, Mas. Betul sekali. Iya kan sebab arum puncaraning bangsa kowe gumantung ana ing luhuring budaya. Mula saka kuwi hari ini ada pagelaran seni campur sari. Guyon CS. Maton. Iya. Icik. Bos. Liyane lho Ya ora mbok iya Beatbox dan Son Horek. Aku bass. Aku bass. Heeh. Ya wes. Ya. Sukra. Malah kaya sapi. Sandiwara. Sandiwara Cirebon. Kok masak. Iki ditokne ya? Ya. Sindene ditokne. Yang sinden itu ya, viral itu. Bukan. Apa? Ini sinden wanita Rainogo. Oh, oke. Ya, dikeluarkan Oke, sekarang. siap. Kalau Ayo dikeluarkan- dibudalno. Khusus. Ayo dibudal. Niki saya nama saya. Ayo. Maksudnya budale sinden iki lho. Dibudale sindene mesakne ket mau ning mburi. Ning mburi lho ketutup toilet. Kira toilete ora? Toilet ndi? Toilet nang mburi. Duduk sing kuwi, sing kono kan garek lampune. Heeh. Dhek mlebu nguyuh kekunci. Sampai saiki lho ning jero. Ya tulungono to pasane. Ben lan sak dituli bongko ya ben. Lah piye to kaya Lah masa batin ku ape nguyuh kok kodok. Ya jajal ae iki diiringi diceluk Iya, kae iya, iso iya. metu dek ya. Iya. Budale sinden viral. yo Doraemon. Apane sinden Doraemon? masa ngono Mas? Boleh. Aduh, iki sinden apa jam setan pribayane lho balas mati. Yo. Sinden yang sangat cantik, sinden yang sangat unik. Ingin dibuatnya. Sinden yang sangat viral, sinden yang fenomenal. Bisa dijuluki sebagai makhluk astral. Siapakah dia di sana? Di mana? Hai, balik-balik bambu. Wanita istimewa Rainogo. Wanita istimewa Rainogo. Raimu dhewe. Piye to? Apa enek iso nyeluk bintang tamu wanita Rainogo iki lho. Kamu itu bintang tamu luar biasa. Permintaan dari Pak Siadi lho. Pak Siadi lho. Lah iya. Minta Kan sinden pesane istimewa. Pak Siadi iki diwenehi Niken gak gelem. Diwenehi Silvi gak gelem. Diki gak gelem. Dika direh Dika. Iki lho sapa? Ngawur iki. Jadi Dika Ora cakepmu kleru. diwenehi sing ayu-ayu gak. Sing ayu-ayu gak gelem pancen pamundhutane sing wanita Rainogo. Wanita istimewa sing gedhi sisih masalah. Iki lho iso gedhi kene. Lah mau aku paling toilet kecepet gak iso metu ya Mas. Tak angkat ini akhirnya ya. Sesok disontek. Wes Sontek apa, Dek? Solikin. Silikon. Dokter iki solikin. Enggak mungkin. Nggonku RT solikin. Lho kok kono solikin yo ora percaya. Aku sing sontek kok ora percaya. Kamu ditane dadi aja nesu. Kamu kan sinden wanita Raino. Sinden kudune ndure sudok mentul lah kok itu bebek. Masalah. Ben ngendoki ndasmu ya.
Iki ngono beda dari yang lain. Kok iso beda? Nek sinden biasa paling Cunduk mentol utawa kembang. Nah, iki bebek mentul. Berarti ro. Lah Pak Siadi mau arep dituku Pak Siadi 50 juta ora tak kek. Lah kekno 50 juta. Iki lho paling 15.000. Moh Mas ora tak kekne. 50 juta kekno. Moh. Lah iki apa? Dituku sandase. Ora apa kekno. Mulai kowe ndase dikekne kono, kowe gawe ndas truk. Nah, apik wi iso dinding. Apa tumon lho? Mosok diganti daster ki apa tumon? Ya ora apa-apa. Apik sinden ndas truk urung enek. Urung enek. Ya Umume cunduk mentol utawa kembang. Wene ana kembang rak yo apik. mripatmu iso plerok-plerok klarap. Lalak. Yuk lerap. Tak wene iku to Mas. Iki apa ta iki? ICD. Iki sing dhuwure iki lho sing dhuwure iki apa kok iso klerap. Kletip. Iki to Mas. Cemale lentik iki lho Pak. Iki jenenge anu glitter. Glitter. Oh. Sing dipilok endi, Mas? Sing dipilok endi? Buri Mas. Oh, kan wingi tayang terus tak Jane omong Mas aku. Ya ampun. apa ya enes. Kok iso ayu kaya ngene iki? Ya jelas. Asli kok ndi to, Nduk? Asliku kok anu Malang. Malang endi? Kene Endi? Kene iki lho endi? Kalisari. Kalisari. Iya. Asli kono. Asli kono. Suwi nek kono berarti. Suwi no. Kono nyapa, Nduk? Ngernet to dhisik aku. Wedok kok ngernet iki lho. Yo nyambi apa ora? nyambi. Ora masalah to Iya, sing penting iya. Tapi halal. asli ning kono. Asli ning kono. Berarti suwi nek kono ya. Suwi. Apal. Oleh apa Nduk kok kono? Yo HP, dompet. Gak kuwi jare maling apa piye to karo Mas? Penggaweanmu apa? Nyambi Mas. Nyambi apa? Bakul. Bakul apa Nduk Cahyu? Bakul dompet. Oh, bakul dompet karo tas. Oh iya. Anu ya. Ora iso sapa, Nduk? Tase karo Yo dompet. pasti wong-wong ngono ku to Mas. Kowe berarti maling kowe. Gak boleh kuwi masamu. Pekat iki ora oleh Penyakit masyarakat ndak boleh. Terima kasih untuk dari Bapak-bapak DPRD Provinsi Jawa Jawa Timur Timur. khususnya Pak Siadi Pak Siadi. yang sudah luar biasa gelem nguri-nguri budaya Jawi, Pinter. tetep nanggapne masyarakat diki Mbok. Kalirejo Rejo kok iso diki. Lah kok ora maca ning ngisor lho. maca Mang kula kuwi lek ning ngisor iki enek bener apa ki jenenge diomongi iki schedule. Ro, schedule. Ora. Tapi Schedule. schedule iki lho apa Iki lho waktu iki lho. pengumuman Lah pengumumane diwaca. bisa maca apa ora? yo tak waca mau IN ini dibaca ini IBUB dibaca ibu BUB DID dibaca putih kalau dibaca semua ini ibu dibubuti Ini Ibu Budi. lah yo kuwi lho maksudku Nek Ibu dibubuti apa ora brondoli? carane iki ora ngono kuwi berarti kok ora iso maca nek gak iso maca piye to 4 sehat 5 sempurna aduh berarti iso sembarangane iso Mas nadane Mas coba kenalan ya oke nadane Mas oke jeluk lho sapa nyal wedok celok cah hengki Lah jenengmu sapa to? Kowe kene Gila. ngerti lho. gila jeneng yo saya si percel awak panggung datang kemari menurut panggilan Anda Saya si slentem dagelan panggung. Oreo Datang kemari menurut panggilan Anda. aku yo kenal ya jenengmu sapa Liti ya saya Siliti Siliti Ora malah pindho iki lho. jare kon kenalan Di rumahne ra penak jenengmu kuwi lho. ganti Jenengku Li. ganti aja sih nggih nyi kan aku lanang ki Nah, nek wedok apa? nyi Ya Nek cecek si elek Mas ya. Elek. Wong Nyi Jawa. apik nek nyi. Aku yo mbok. ngono kuwi. Saya nyiliti. Lah apa? Nyiliti. gak parang gak boleh Kok sing kuwi ambune. Lah sing ngongkon ngono lho. Maksude Jare si kleru. Wis sing umum ae Kon ganti nyi. mbak umume wong wedok, Mbak. Oh, saya Mbak, ya. Mbak Liti Saya Mbak Liti. Siliti. Mbak gak nek. Oh nembak Mbak. Mbak kok
Saya Mbak tok. Jenengmu Mbak Liti. Mbak siapa? Mbak Liti. Mbak Liti. Saya Mbak Liti. Nah, Mbak Liti sindena panggung. Datang kemari menurut panggilan Pak Siati. Pak Lurah. Si kedak putih. Ngawur. Kamu kehormatan. Kuwi beda lagu. Lan Beda lagu. Kuwi lagu Anoman Obong. nadane kaya Anoman si ketek putih nyapa kok. Masalah ndase. Ya ampun. Adek kaya ngene. nyapa, Mas? Kelerap. Buyuh bunder bentuke. Ya iki rejo-rejone jaman tak jenenge kutha onde-onde. Tak sawang teko kene pakulitane. Kaya tahu nanging kok bulat-bulat. Yen ana rejo-rejane jaman katel tahu bulat. Suwiti eram. Tak dang tak Jal, ya sing akeh ngono. Nyapa kok. Oh, aku njaluk ngapura. Iki mau guyon. Ngene iki oleh aku. Guyon. Nyambut gawe tak go ngopeni anak-anak. Iya, iya. Aku mbok wirang-wirang. Ora Guyon, Bro, guyon. Ngono kok ya, Bro. Sampeyan kosong tega karo ngopo sampeyan ki gak ngerti sapa to sejatine aku, Mas. Sapa sampeyan? Aku ki anake CEO. Teko CEO bareng lo nyapa. Delakmu dramatina. Drakor Aku ki anake saka keluarga Wijaya. Juri Wijaya. Apa Budi Wijaya? Rumah aku. Ayo. Anak CEO. Kembali ke masa lalu ora? Ora ono sing kelem ngelahirne. Manungsa wujude kaya Ngene. Tapi aku lak metu buntuti. kaya kathek rupane. Timbang kowe randuwe onde-onde. Onde-onde sing ra ono wijene. Wijene wis dientekne. Kae Pak Siati. Ayo nanti ngono. Apa ya Diterusno. doyan ngomong onde-onde sakmene kok Pak Siati kersa dahar Lho, endi sidang iki mau? Ayo lho mburimu lho. Aki. Ya, Awakmu pindah ya ora golek dino sik kuwi masalahe. Ora pindah kono golek dino. Pindah omah mau piye kok rumah sakit. Lah pindah rono kancane Pak Lurah. Tamu kehormatan. Nah, Pak Siati. Tamu istimewa. Penonton. Saya suka Anda. Ibu Citra. Mana sawerannya? Kok mesti kok kabeh ngono kuwi ndak boye. Sewu dong. sisap. Iki lho. Hei. Nah. Iya. Aku. Nek obat entek mesti ngene iki. Ora iki Bengok karepe ngaget. latihan ekspresi. Aku latihan ekspresi metal. Kudune awakmu latihan ekspresi. Awakmu mau mentol. Metal. Metal. Metal kene. Heh. Apa? Kon? Lho. Bakso beranak. Ujuk ngawur manusia. Lha iki raine kaya ngono lho, Bos. Kancane awak dhewe jare kembaranmu. Sopo sing ngomong? Iki jare menu wong-wong ke. Ya. Iki Wis menawa aja mbok omongne. Stres. Iya. Wis. Iya. Iya. Saya dhuwur. Ayo.
lho. Nganan melu. Sirahku mumet, Mas. Nyapa masa mumet mikir apa? Numpak biang kerok. Yang kerok. Yang lala. Yang lala. Yang lala. Yo ki lho gara-gara kuwi. Iki lho. Iya. Anak bojo. Kuwi lho lagu kuwi lho. Tuh. Anak bojone detak. Aman saja Bu. Mana bojone Aku liriknya gak pati apal iki lho. bojone Dita. Goblok lagi sih. Iye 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 iye. Keduren, Mas. Aku nek dur-dur iki ayu-ayupen. Kok gak iso ngono? Dia tuh sak grup iki. Kok mesti lho. Berarti jaluk sing piye? Rendah ya rendah. Oh, mudun. Iye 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 iye. Iya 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 iya. Iye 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 iye. Ayo. Goblok banget. Giliranmu mesti kok gak iso kuwi lho. Jaluk dukur kayak dukur gak iso, jaluk rendah kok jaluk diapakno Aku iki dhuwur tak ombe. Tanda tali gocine ditewu. Cem. Mas, lo usah. Ayo, kene. Saya kuda ya. 4 ya. Aku suara siji, kowe suara loro, kowe suara telu. Aku Genset. Ora suara papat. Suara papat. Ayo. 3, 2, 1. iya. Ya. Iya. Ya kira-kira ngono kuwi lah. Kira-kira ngono. 3, 2, 1. Oke. Iya Aman. Rada banter nih. Iya, iya. Aman. Rada cedek kuping. Aman. 3, 2, 1. Iki ki wong buras e. Mosok enek penyanyi dibisui ki apa ngene. Lah kok ngono iku ya, kudune iku umpan papan. Cedeke kancane ku genak-genak, lha apa cangkemmu benek koyo ngono? Apa? Lah aku kan cedak Bigson to, Mas. Bisa apa? Oke. 3, 2, 1. Sewu kutho. Oke, sama nih ya. Sama nih. Iya. 3, 2, 1. Sewu telu. Kutho. Kok tak idoni mlonyok. Tahu mau 1003 lho ning ngarep kono. Sewu kutho lagune. Sewu kutho. Ya. 3, 2, 1. Sewu kutho wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Nadamu kok biru. Nadamu kok arak. Papat, jare papat. Ya tapi kok Tapi iku lho gak penak malah kaya tanda tanya kuwi lho. ayo. Jajan to? 3, 2, 1. Sewu kutho wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Loh. Gitu. Ini nadamu gitu toh. Nanging kabeh Padha ra ngerteni lungamu ning ngendi. Men kae suara apa? Nah suarane motor. Ayo nonton. Ayo mlayu. Montore mlaku. Minor ya. Pak Janggut. Wow. Pak Jenggot Pak Janggut. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering uliye ison mikiri gedang rojo sacurung dipangan codok tim yang porong yang orgulu sopedot enak. ngono kuwi lho gerak dan lagu. Iya loh. Aring-aring.
tak idoni tenan. Iki lho enak iki lho. Kowe jaluk ora? Kowe jaluk ora? Kowe jaluk ora? Jaluk ora? Tak iku yo kena dingene. Ya kena makrek. Benane Mas. Aring-aring Gedang campur sawi. sampai kering kuliye Sisur dikiri. Penak lho. Jok. Lah tak iku mau dendang tentu. Glok ngono tok. tanganmu ram ngarep ngarep ngono lho. Ngarep. 3 2 1 Ngarep diputer. Oh tangane kok mburi, mengarep terus mengarep, Dudut. tarik tarik. Ini. tarik Tarik ayo. lah Ngono kuwi. ya aring-aring gedang campur sawi alah penak tok penak tok Enak ya. ping telu ya ping telu kena Ping telu iso. Kanjane sitok lho. ping telu Lah, ayo. aring-aring biakar gedang campur sawi ping 6 aring-aring biakar gedang campur sawi ping 10 aring-aring biakar gedang campur sawi Nyapa? Nyapa, Bu? ya Pak Bapak minggah. Pak, matur nuwun, Pak. ya terima kasih Pak matur nuwun Matur nuwun, Bapak. matur niki foto Pak baik Pak ampun mandap riyen jenengan mriki mawon jenengan nyekseni jenengan ngaten Oke, jenengan nyeseni saya Pak dulu niku. jenengan mriki mawon Pak Pun. ping 100 aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering Iki kan Pak Siadi sampun minggah panggung. Nggih. Foto bersama bapak-bapak yang di depan sama ibu dari monggo Monggo. untuk kesini. Nggih, foto bareng-bareng ya. Wes bene lah sing ngene wis ben selawase ra. Nggih, kok. kersane. Selain nanti foto Wes aja mbok gugah. bisa nembang bersama. Biasanya Bos. bene lah mbiyen, "Hei, bakso papat." Ngono biasa kan ngatek bakso ben selawase. Ya Ben, iki wayahe foto kok ya. Ya. Wayahe foto dan nembang bersama. Lah nyapa tangi? Apa? Jadi apa? Bos, Dadi iki apa, Bos? Monggo. Nyapa tangi? rogo sok. Monggo pergi Bu. Sini sama sini. Kita foto bareng-bareng. Untuk dokumentasi guyon maton beserta Pak Siati. Oh, geser ke kiri. Sampai kolam renang Mas, enggak ya? Tak kira geser ke kiri sampai kolam renang. Lah awakmu kok iso modal? Dul, melok ora pini-pini. Aku gak ketok loh Mas. Oke, siap. Oke. Tunggu sini dulu. Jangan sampai turun. Ya, Pak? Gimana, Pak? Hei. Selanjutnya? Di bisa kamu. Wes. Wes. Fotone wes action. Wes foto wes. Ini kan Bapak, Ibu udah berkenan di atas panggung. Oke, Mas. Kalau di atas panggung nyawer sampun. Sampun. Ada 2 persyaratan. Masih ada 2 persyaratan. Syarat pertama, Syarat pertama bawa fotokopi KTP. Awakmu ngurus ke syarat pertama nyanyi. Nyanyi Pak Kalau Siati. nggak nyanyi, joget. Joget Pak Siati. Nggih, mboten menapa Bapak, Ibu, mboten menapa, siap.
lagunya itu tadi nggak apa-apa ya Cok. Lagunya 3, 2, 1. Kita joget bareng-bareng masih bersama Pak Siadi beserta Ibu juga ada di sini semuanya. Tepuk tangannya mana untuk Pak Dewan loh. Iki larane Bapak kira mungkin percelkan gini yuk. 3, 2, 1 yuk. Joget lah yuk bareng-bareng yuk. Bareng-bareng masih bersama Guyon Maton. Zero luar. Yuk yuk yuk. Sindiannya bareng yuk. Yuk. Ayo sayang. Terima kasih. Ibu, matur nuwun. Ibu. Luar biasa, tepuk tangannya mana untuk Pak Siati dan Bu Kadin pada malam hari luar biasa. Mendengar jenengan menika luar biasa karena Hosa. Sektor Luar biasa biar sekali. duduk dulu, biar Bapak biar duduk dulu. Oke. Karena emang kesini udah capek loh Pak. Oke Mas. Pak Gundul. Siap. Wis kagungan putra Pak Gundul. Ini kita tampilkan apa itu sinden-sindennya dari Guyon Maton. Kita kesini semuanya adik. Ayo kita hibur masyarakat Kalirejo. Bokong semok Semok, semok semok, semok semok. bokong semok Mok semok semok semok. Sukun ada da da di da di da di da da da. Bokong semok. Aran Bokongi sapa? Iman. Gini dek, kamu MC dulu untuk adik-adik ini. Oke. Lagunya itu yang ada tulisan itu. Siap, siap. Yuk MC Yo. Yo apa? Yo, ning dia, yo, Tapi ning ning dia sering deket mau. Bapak. Bapakmu kok oke ra? Bapakmu. Bapakmu kok oke, bapak-bapak. MC iki lho Mas MC. Yo piye ngono lho. Dengan apa? akan tetap Alah. nyamuk kok kakean alasan akan tetapi nyamuk. Oke. Hei. Enak bagong Oh, iki sopo? Lha kok iso pacak? Maaf. Kok aku iki arep ngemsi. Matane koyo sentolok. Lah nyapa kok bugang tekan kene to? Bagong. Iki Loh, matane mudun. wayang MC niki lho penyanyi iki lho. Wayang MC iki penyanyi. Mas. Nek tarif Malang Surabaya saiki piro? Iki dudu bes iki. Apa takon? Kowe Pak Mas Budi bes Bagong. Oh iki bocah angger frustasi bar ditinggal rapi yo ngene iki lho, raine diurek-urek iki. Mangga. Loh, iki apa karo Mas? Arep MC sampean Ya, MC so. MC. Ya. Piye? Baik nah. Apa sadurunge urang apik? Kita tampilkan. Sapa? Sinden kita. Masuk. Loh, piye to? Bokon mlebu. Sinden kita bersama Guyon Maton masuk, Dik. Iya. Yuk. Yo. Lah, iki lho cangkeme iki lho penak. Kita kasih satu penampilan terspesial. Awakmu Iya. ngongkon tok. Nuwun para pamirsa. Ya. Ingkang dalu punika. Pak Bejo. Keresminan kok iso. Oke. Baik, Bapak Ibu para hadirin para penonton bersama. Ojo rame-rame. Wis jam piro iki? Lah kudune piye? Yuk ngaji. Wong ning rumah sakit. Yuk ngaji ning rumah sakit gak mangkat. Gak mangkat. Yo. Oke. Bareng-bareng hadir masih bersama Campur Sari Guyon Maton. Ini lho awake dhewe iki aku nge-MC tadi disaut kene. Oh ngono. Kowe terus disaut. Oke. Terus kowe Langsung saut ya. Yo, iki kawan lho. Oke. Yuk, bareng-bareng masih bersama Campur Sari Guyon Maton. Dan pada malam hari ini kita sambut dan meriah dengan hadirnya satu lagunya artis-artis kita. Maka dari itu langsung saja. Loh, kowe iki kok
iki terakhir Kowe iki terakhir. Urung to? Urung kowe terakhir langsung. Lah terus mubeng lho. Kowe langsung no. Oh, no, langsung kowe. Yuk, bareng-bareng masih bersama hadirnya masih campur sari guyon maton. Pada malam ini sangat meriah dengan adanya Guyon Maton dan Cak Percil. Dan kita kasih satu lagunya bareng artis-artis kita. Tungtung sahur. Semoga. Kuwi tok. Ya tok. 3, 2, 1 bareng-bareng masih bersama artis yang semale. Coba. Yo. Asik. Beda, ada yang di atas, ada di bawah. Biar kita kebersamaan luar biasa pada malam hari ini. Kita kasih Jogja istimewa kakak, bisa? Oke? Oke kakak, kita bisa ke bawah, situ. Oke, yuk. Satu lagu lagi untuk Guyon Maton bareng-bareng hadirnya masih bersama Guyon Maton. Jogja istimewa, yuk. Kita joget bareng-bareng hadir. Gini Gong, iya cukup samini baik gone awake dhewe ya. Atur panglipur kagem warga masyarakat Kalirejo Lawan. Mbok menapa ana salah lan awake dhewe Nyuwun kuring samudra ing tanah sami. ya. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.